Mardikaning tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu, ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasa wilasane Gusti. Mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu saha sugeng pepanggihan kalian keluarga aku. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu menika. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan mawi ira-irahan Damar Wulan Ratu utawi Minak Jinggo Leno. Dalam sarta pendapu ingkang dipun astu Raga Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, pangebrak ingkang dipun tindakaken Bapak Suharti, penata pakeliran ingkang dipun tindakaken Raga Mas Suyono sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto, kabiyantu Adimas Didi, penata lampu ingkang dipun tindakaken Adimas Budiono Batak,
penata letting ingkang dipun tindakaken Adimas Ladu Adiansah ewondene Pangrengga Busana ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko binarung unggile Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo kanthi panglii Swarawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyani Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayetno ewondene Wiraswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda Tarto Adimas Edi Mahesa musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul Rogowas Edi Watono Tarto Adimas Udin Galdowo pagelaran Kedoprak Wahyu Manggolo dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Rogomas Gentong Kawa sadèrèng pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang ngaye jejibahan ing dalu menika adegan sepisan gambaraken wonten Kadipaten Blambangan Hadipati Wuru Bisma Minak Jinggo ingkang dipun paragani Bapak Bekek Ariwarsito Dayun ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali Patih Angkat Buto ingkang dipun paragani Rogowas Judek Prakoso Patih Angkut Buto ingkang dipun paragani Rogomas Bagus Suyanto ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo adegan salajengipun wonten ing Kraton Majapahit Ratu Kencana Wungu ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati Patih Lugender ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono ewondene Minak Koncar ingkang dipun paragani Rogomas Andi Prasetyo Raden Layang Seto ingkang dipun paragani Rogowas Begok Wilianto Raden Layang Kumitir ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo adegan salajengipun wonten ing Desa Palombo Sentanu Murti ingkang dipun paragani Rogowas Anom Suharyanto Palupi ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati ewondene Damar Wulan ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno
Darumuko ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo, Dewa Agung Walikromo ingkang dipun paragani Adimas Wawan Setiawan, Dewi Anjas Moro ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, Ewon Dene Waito ingkang dipun paragani Nimas Wiwi Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami, panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken siciup arum somplak kabiyantu sisowak indah kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya, menggah mekaten para paraga ingkang ngai jejibahan ing dalu menika, kita sagotrah saking paguyuban ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun bagdara wusana sugeng amirsani. Duun duun duun.
Pangestu panjenengan ing dinten sak menika Kadipaten Jimbaran kalis ing sakara-kara boten mangke kalangan setunggal menapa-menapa sepisan ingkang angka kalih gesangipun sedaya para kawula wonten ing Kadipaten Jimbaran menika mugra-mugru pindha linabur madu mila saking menika angger rening Jimbaran menika kalebet Kabupaten Telukan wonten ing Kadipaten Blambangan. Mila kula sampun perintah dumateng para kawula ing Kadipaten Jimbaran ingkang supados siaga ing dama menawi sakwanci-wanci Kadipaten Blambangan betahaken sabiyantu saking Kadipaten Jimbaran. Yung kados ngaten mangke. Yen ngaten kula nelaken gumpanuwun tanpa upami. Dening sedaya para kawula dika ing Jimbaran menika tansah nderek nyang buyung dhateng bot karepotanipun Kadipaten Blambangan nggih nggih mila pakaryan kang becik dipun lestarekaken kersanipun tinulat dhateng sedaya para kawula dika sedaya dawuh panjenengan balik catet wonten salebetipun manah kula anak nyung ngaten iki nyung dhateng dika paman angkut kita kula anak Angger Wurkesmo sasampunipun sami Raja Swantika ing Kadipaten Blambangan kula badhe lungsung pakoman
kados pundi kawontenan ing Kadipaten Dika wonten ing Gunung Lancip, Mas? Semanten ugi Kadipaten Gunung Lancip sasampunipun dados andhahan Kadipaten Blambangan. Sakmenika Kadipaten Gunung Lancip muga-muga lindho tinabur madu kawula sami ayom-ayom sarta tentrem pananggen. Iya, matur nembah nuwun sanget Mas. Yen sedaya para kawula Dika sami gesangipun tentrem ayem. Piye namung kemawon manangkat lan angkut kita. Nggih. Tenanipun sampun pinten-pinten sabda ari kalengganika. Lumaos linglung salebing manah kula. Kados-kados kula boten saged ngenehaken pranatan negari, Mas. Kok ngantos panjenengan menika linglung kados sini tiyang yang bingung. Lajeng jalaranipun menapa anak? Namung kula mikiraken dhateng katresnan kula. Nggih kekasih kula, Mas. Iki. Cobi nika kula aturi eling nggih, Mas. Nalika negari Majapahit menika dipun gegeraken kaliyan menungso ingkang asirah kebu apawak menungso. Kebu marcuet. Ingkang nami kebu marcerewet. Mongko sedaya para punggawa praja ing Majapahit, Mas. Boten wonten ingkang saged ngasoraken utawi ngendharat. Nggih. Lajeng nalika semanten Sang Prabu Bramadu jung ratu ing negari Majapahit ngawontenaken Giri Sayembara, Mas. Dhateng sinten kemawon kawula ing Majapahit boten mawas menika lare saking Karang Pradesat. Cilik ingkang saged ngrangket si Kebu Marcuet. Agengipun saged mejahi. Menika badhe dipun ganjat. Dipun dhawuhaken kaliyan putranipun Sang Prabu Bramadu ingkang nami Dyayu Subasiti. Nggih senana Kencana wungu. Yung iya Dayun senana wungu ya. Kencana wungu. Yung padha karo lambimu. Dalah. Cobi kula durenget mongko nalika semanten punggawa praja ing Majapahit boten wonten ingkang saged ngawontenaken kajawi namung kula. Nggih, kula ngertos. Nalika kula taksih timur, kula taksih meneh. Kula taksih nami Jaka Unggaran. Nggih. Kawujudan kula taksih bagus. Kapan kula lebeti sayembara tanding kalih Kebo Marcerewet nggih, Mas. Salebetipun tanding ngantos kula taturo jarajen kawujudan kula ngantos kados ngaten kawit kenging sungunipun Kebo Marcerewet. Nggih. Ewa semanten sasampunipun Kebo Marcerewet saged sirna, saged mati saking tangan kula. Lho, bareng Majapahit sampun tentrem. Ganjaran kula boten siyos dipun dhawuhaken kaliyan Subasiti nggih senana nuwun. Kula namung dipun rintoni kawibawan ing Kadipaten Blu
timbangan. Yung yen ngaten yeman. Kula saged dudut ing pawuton. Pilih pangandikanipun Sang Prabu Brahma tunjung swargi. Menika boten kenging dipun ugemi dening para kawula. Yen paring dawuh esuk dele sore tempe. Ngatanipun kados pundi man. Moko kula sampun tresna kaliyan Dyayu Subasiti nggih senana numan. Anak angger wulubis mongge minajing. Yung Parenga ingkang abdi dalem kula matur. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten. Boten ateges kula niku nglincipi barang ingkang sampun papak niku boten. Nah, kula upamekaken panjenengan menika tiyang nyambut damel jalaran saged nyirnakaken kalian Kebo Marcuet. Ning nyatanipun panjenengan namung dipun lori kawibawan wonten ing Kabupaten Blambangan. yung kados Lila saking menika cetha menawi tos nuwun Prabu Brahma Tunjung menika mboten saged dipun gugu. Kok upami kula dados panjenengan tetep kula tagih jalaran menika minangka opah panjenengan anak angger. yung kados Nggih. nggih Mas. Lajeng pemanggih sedaya aturipun Kakang angkat kita menika leres. Kula ugi saruduk sanget anak angger. Yen kados ngaten manangkat buta lan angkut buta. Nggih. Kula kepengin nagih janji wonten ing Ratu Majakuwit. Mila sampun ngantos nika abot ing kangelan mangke badhe kula utus ngaturaken awala nggih. Oh kados ngaten nggih kasihan dawuh anak angger. Yung dayun. Geng nggih. Coba manjula ana ing pilam pagungan nawala sing wis ndak sakit. Kae Atus ngaten nggih ngestakaken. paman angkat utama. Anak angger. Monggo kula aturi namung. Menika nawala penglaman Nggih. mangke yen dika sampun dumugi Kraton Majakuwit. Dika aturaken Ratu Majakuwit. Yen mengke penglaman kula ngantos dipun tampi. Dika kekalih kula kandhani padha lan wasil. Yen perlu negari Majapahit dipun sungsang kula bali damel geger. Terang terwaca dawuh panjenengan Prabu kula nyuwun pamit medal saking pasilan rakyat. Kula aturi ngirit bergadaning para pawen pangestu. Ngestakaken dawuh. Prajurit, Ingkang tumuju karo Majapahit. yung gayung. Kula lurahe. Wes sawetara. Nggih. Aku ora ketemu kawan karo aku diajeng waita lan kuyengan. Lajeng kersa panjenengan. Aku rumangsa kapak. Mula dereke aku manjing jroning taman. Atus ngaten nggih. Monggo kula dherekaken lurahe.
Laksono Magito-gito Tamyo Tamyo Paring dawuh Sang Suwita Ratu. Tenten jenengan wopate gendeng. Nuwun kula Sang Prabu. Kayang Suta lan Kumiti. Inggih kula Sang Suwita Ratu. Lan kabeh prajurit ana ing Praja Majapalan. Ingsun ngawontenaken Biswara Agung. Jalaran wedal sak menika Praja Majapahit nembe kasempyok ing memala utawi boten tentrem. Sedaya menika awit tumindakipun minak jingga nggih profesi. Ngantos kathah saka guru ingkang sami gugur wonten satengahipun medan loko. Ingsun ngantos mupus ing pedale. Menapa ngene ingsun ngasta pengayoman menika mung sak kedheping netra lan sak mekaring payapa. Duh Sang Suwita Ratu. Senajan to barang pamukipun menak jingga para saka guru sami gugur kados dene Sindurareja wonten ing Kediri. Rangga lawe wonten ing Tuban sami pejah saking tanganipun menak jingga awa waton Majapahit tesih wonten patih Lugender. Godange siasat pabrik Politik.
Mila Sang Prabu kepareng kula badhe pirembagan kalian Menak Kuncar. Pawingatan ingsun nyumanggakake. Car Kakang Patih Legender kados pundi? Sang Dwita Ratu kekes penggalihe jalaran ditinggal. Guguring para senopati agung ana ing kraton Majapahit. Mungguh pinemumu kepriye, Car? Menapa sampun dipun keparakaken kok sambet ngendikanipun Kakang Patih Legender Sang Dwita Ratu? Ingsun nyumanggakake. Kakang Patih Legender, Menak Kuncar. estunipun kula pribadi niku nderek angsun bela sungkawa atas guguripun para saka guru wonten ing negari Majapahit, tuladhanipun Kakang Sindura ing Kadiri ugi gugur, Kakang Ronggolawe Hadipati Tuban ugi gugur wonten ing Medan Loko. Mboten namung cekak menika, kalebet bojo kula Mintarwati saha Mintarsari ugi dados korban. Mila menawi pemanggih kula Kakang Patih Legender kangge mbetengi Praja Majapahit, kedahipun dipun wontenaken pilihan senopati. Pripun mo? Nganake pilihan senopati. Ora kuping. Mireng lho. Piye dadi Nganake pilihan senopati enggal. alah kesuwen. Nggih, Kedamu leres. to mo? Lho. Yen ngentosi pilih salah sawijining senopati Kraton Majapahit menika enggal bubuk. Nggih, sami kemawon mari kalodhangan prajurit-prajurit Blambangan to. Nah, Car Nggih. bocah cilik-cilik iso matur kaya ngono. Yen to milih senopati anyar iki kesuwen. Jalaran apa? Lajeng Wis ana gantine, Car. sampun wonten ganosipun Wis ana gantine. para senopati gugur. Sinten? Ora liya Gatotkaca lan Antarjane Majapahit. Sapa to Gatotkaca? Dereng ngertos mo, dereng ngertos. Rayang Seta. Sapa to Antarja? Rayang Kumitir. Car, Nggih. lamun to Gatotkaca Antarja ngadepi musuh, ibarate kaya manuk serikatan nyamber. Walang Mletik Tanpa sodang, mabur tanpa alar. Mlebu warung ora tau mbayar. Putra Wakil kok mlebu warung ora bayar. bayar. Sampeyan ngece, dicenges. mangap. Kakang Legender, Seta Kumitir, Nggih. aja salah tampa. Lho ngendikane kados ngaten. Rek ning kowe kabeh iki putraning Kakang Patih Legender, kalabu wong nomor loro ing Majapahit. Duwe asisten pribadi sing bisa bayar. Gadah apa? Asisten leres. Putra Patih Penderek kedahipun penderek pribadi Nah, kangge betok yatra. Nggih to, leres menika wae. Sang Dwita Ratu Kejarong. Perkawis saka guru menika sami gugur wonten satengahipun Ngaranggana. Panjenengan menika musak watos. Yen mangkinipun Gatotkaca wonten ing Kraton Majapahit dados senopati perang wonten ing Kraton Majapahit. Kula tata sak lembaring nyawa kula lan kula menika sagah dados Prabu ing negari wonten ing Kraton Majapahit. Perkawis Puru Bisma pinak jingga. Kecil. Kula umpamaken Jitus. Terus niku napa? Jitus iki siji musuh 100 di. Sing siji, Siji layang seta 100 minak jingga. menang pundi? Menang layang seta. Gatotkaca. Gatotkaca mabur ning arep tariksa. Iya. Tan bentenipun kula Sang Jurat. Menawi kula kapiji minangka senopati perang wonten Kraton Majapahit. Tuhunipun damu anggen kula ngantu-ngantu perkasa menika. Rose manah kula mangigit-ngigit. Risaipun negari Majapahit awit saking patrap lan tumindakipun Puru Bisma Minak Jingga. Menawi kelampahan kula tetandingan kalian Puru Bisma Minak Jingga. Aja meneh namung Minak Jingga setunggal. Bebasan jiwu kula mboten gigrek.
Jiwu ki. Nggih, Jiwu ki apa? siji musuh sewu. Siji musuh sewu. Siji sapa? Layang kumitir. Sewu. Minat jinggo. Menang sapa? Lho, menang kumitir. Minat jinggo. Tak jinggo atas rai. Yes. Bapak Kembar. Waduh, raine. Yes. Swago irome. Yes. Jangan kupenge. Weh. Sulak mripate. Cuk. Minat jinggo. ki Tak bono. rai. Minat jinggo. bono. Yen ora trima, buak ning kali. Kromo Gatut bocah. kaca Antaraja Antaraja Majapahit. Nggih, nggih. Seto kumitir, Nggih. yen kowe lah seto pindhane Gatut Kaca, Nggih. yen kumitir Antarja. Yen layang seto kuwi Jitus siji musuh 100 siji layang seto 100 minat jinggo isih menang layang seto. Sak banjur layang kumitir Jiwu siji musuh 1000 siji layang kumitir 1000 minat jinggo isih menang layang kumitir. Lho tak ketaki sirayo. Ajar kupinge. Nanging totir Nggih. babar pisan omong apa ngedebrus. Dasare napa? Dasare napa? Dasare maton. Matane pripun? Coba gagas. Nggih. Nalika Majapahit digempur dening Adipati Minakjingga Yawuru Bisma. Nganti akeh bilanganing prajurit korban nanging irung-irungmu iku ora ketok ning medan loko. Iki aku percaya. Tile. Lho. Ngaten mo mangirin mo, apa tukorin. Cendak mboten ngertos. Panjenengan menika mboten ngertos. Kula menika wonten ing medan raga kalian prajurit. Kula menika budal kalih kathah prajurit, kula niku ning ngajeng. Manggon arep. Nggih, budal niki. Kula budal panggon ngajeng. Sarampunipun wonten satengahipun alun-alun. Kepanggih kalian prajurit wonten ing Kadipaten Blambangan. Ya. Kula mundur, Pak. Sebab Menapa kula mundur? Kula ajoke prajurit wonten ing Kraton Majapahit. luwih Mangke nek prajurit pun kalah nembe kula. lagi senopati. Tan bentenipun kula mo. Sinten ingkang nyagane prajurit Majapahit? Lho, Kejawi namung kula. Hmm. Prajurit Majapahit kula siagaken budal wonten ing Blambangan. Tuh. Ewan dene kula ngertos pitungkasipun Kanjeng Rama. Piye pitungkas? Kowe kumitir. Dina iki perang gedhe Majapahit lan Blambangan. Kowe kena maju ana ing tengah ranggana nanging welenge Rama apa? Siji, iki geblake nyaimu. Kowe maju ana ing mundur wae. Lho iki lho. Rampung geblak. Nangke rampung geblake nyai Lah, budal. lah. Lah ngoten. Niku lho. Kuwi mung bawadanmu. Batan pripun? Mergo apa? Apa? Kalamun kowe maju yen ngarep kowe mesti buangkot dhisik. Wah. Antaraja ambles bumi. Gatut kaca. Saiki dimen aku percaya. Nggih. Yen kowe paling bisa mbetengi Praja Majapahit. Pripun? Pripun? Ana pawongan sing kepengin jajal. Sapa car sing arep jajal? Sing jajal niku mboten nate maju perang. Ngicip. Lah niki. Ngicip. Golek ana wong sing jaduk. Senopati Gatut Kaca Antaraja kadhepun diajaduk. Wis umum. Umum pripun? Ning yen sing maju ora nate maju perang iki ora umum. Anjing, boten ono. Tak ajare sisan monggo. Sinten iki? Sinten? Heh? Mun sampean pikir, Aku dhewe. sampean pikir, Bos. Wis Saestu niki? iya. Oh, Pripun lho? Kowe car. Nggih. Wani. lho. Wani le. Wani kok. Wani. Tos tantang. Mundur sik. Tak bali. Oh, Kowe kalah. Wirangan. ampun dangu-dangu blok. Ngono. Nggih lho. Siji. Wen. Loro. Ora tau Telu. Maju. Ora tau perang panjenengan. Sabar. Sabar. Saiki kok. Siji. Loro. Telu. Dua tas. Napa, Pak? Maju lho mundur. Tos. Maju Maju lho lho mundur. Ngendikane niku mundur. Siji. Loro. Telu. Maju. Kula cetak to. Siji. Loro. Telu. Maju. Teo. Enten napa? Iso
sini wong. Boten isin-isine. Kang isin iki kula tandingan kalian kok. Pun tuwa niku ya, Di. Mo. Kula niku wis gagah muda tarung. Benten kalian Paman Koncar. Pun sepuh. Lho niku lho mlaku umpami mboten ngangge teken, mboten jejeg. Kula jegang niku Wong niku kok musuh tuwa, menang ora kondang, Mo. Karepmu Tuwa musuh tuwa, Mo. Nah, tuwa koncar tuwa. Musuh tuwa nggih tuwa. Sapa musuh? niku Mbak. Ha. Beneran. Pripun? Niki lagi imbang. Lah nggih. Kok musuh koncar? Nggih. Selentik driji manis. Ting. Blok kondur panggung. Cocok, Mo. Cocok, Mo. Cukli kata jajale. Kiri kok. Ono, Kula mriki. abani. Nggih. Ono, Pak Tunggu. Abani. Siji, loro, telu, maju. Woi, Apa, Mo? terus to, Mama. Urus baru. Ngerti? Cok ngomong. Bango. Anggotaku. Siji, loro, telu, ya. Woi, kenapa, Mama? Napa, Mo? Jurus Nyakari raimu. Juruse Rama akeh. Siji, loro, telu, ya. Jus. Jurus napa, Ma? montor goblok. Enak jane kok jurus sok motor bobrok. Pani, Mo. Ani, Maju. Maju, Ma. Maju atas, Ma. maju, Mo. Maju, Ma. Jatuh. Sampun. Mboten prayogi mawon satengahe mendhapi aku. Amin. Kula ingkang sowan Sang Juwita Ratu. Tamu lewat tamu. Wah, Dawuh dalem. menika wonten tamu. Monggo panjenengan Nggih, ngestoaken dawuh. Tar Nggih, nampa dawuh saka Sang Juwita Ratu aja iri. mboten. Sing murba ki aku. Monggo. Wong lawas iki. Wong lawas Ora terus pangling aku. menawi panjenengan boten pangling sinten? Patih lo gender ora tau jamu. Terus Jamu pisan godhong karo. Lah maksudnya, Mo? Suwe ora tau ketemu pisan angkat buta, angkut buta. Bener. kula nggih boten pangling. Suwe ora jamu pisan godhong lombong. Suwe ora tau ketemu pisan karo Patih Lukena. Lukena. Nyek. Lu kenong. Patih kenong. Lukena. Kancamu bener iki. Bener piye, Di? Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong bimbing. Ah, bener iki. Suwe ora ketemu pisan Patih Lukena. Cuwili. Padha ae. Padha wae. Patih Lugender. Angkat lan kowe angkut. Nggih. Ana wigatine apa dene kowe sekarone? Lanyo. Sowan ana ing ngersa dalem Sang Juwita ana wigatine apa? Ngantos kula minggah wonten ing pendhapit kraton Majapahit jalaran dinten sakmenika kula dipunutus kalian Kanjeng Adipati Wrubisma Menak Jinggo kinen ngaturaken awala konjuk Sang Juwita Ratu Kencana. Nawala. Nggih. Endi nawalane? Oh, Sumendha Sawetara. Sang Juwita utusan saking Kadipaten Blambangan sumedyanipun badhe ngaturaken nawala Sang Juwita. sampean do sawetawis wae. Sira angkat buta lan angkut buta. Sang Juwita Ratu Yen pancen sedyamu ngaturake nawala, sakdurunge ingsun tampa, apa sira wis mangerteni juane nawala kuwi? babar pisan dereng Sang Juwita. Jalaran apa? Lamun to ijuane nawala kuwi wadi. Sira tak keparengake ning kampuran mirunggan kalawan ingsun kaijilan. Nanging ora wadi, enggal-enggal aturke. Dimen
Matur jauh. Sopan Umlancang rambut trap silo wis diaturno dibuak arep dijupuk meneh. Aku wajib sing njupuk. Wakil aku. Krungu kowe. ngomong. Ayo! Wakil ratu get-get iki. Kesana semua. Oh. Iso. Yen tatane ruang. Persiku. Putus wes. Aku Boten. Momo. Tangane wis gledeken kabeh. Apa kok? Nggih, terus. Rungokno to. Pripun? Sing gowo layang. Nggih, layang. Jotos. Jotos, Bos. Apik ki apik. Anake kaya pinter. Ning penapa kraton Mojo. Pajake menapa? Pajake menapa? Cancut tali wondo mo. Satu kali wondo matamu pucet. Jenenge kok pripun? Lho pripun? Iso panjenengan Perintah. Nggih. Dipun nambani malih pripun mau? Sing gowo layang sepisanan ki sapa? Mriko. Jotos. Oh, boten ngomong. Tar. Nek sandal go sejuta. Jos gandos rewo. Anak panjenengan niku sing didik sinten? Hah, Sing gula mentah? aku. Oh bener. Bapake Bento, anake ya Poplak. Ya iku jenenge Satria Tatak Tanggon Trampil Trengginas. Mboten terampil. Ning anak sing ora duwening unggah-ungguh lan tata krama. Kowe kok bisa ngalani? Kakang Patelo Gender. Angkat buta, angkut buta. Menika mung caraka utusan. Nggih. Nglamar dumateng Sang Jwita Ratu Kencana Wungu. Lah wong nglamar niki pindhane wong njaluk. Diparingi matur nuwun, ora ya ora apa-apa. Nah, tur malih ngaten Kakang. Menawi perkawis menika kabeh sadening kawula wonten ing negari Majapahit bakal mrosotake asmane Sang Jwita Ratu Kencana Wungu. Sebab napa? Majapahit menika gudange kasusastran, kedue kasusilan. Lho niki lho. Mula perkawis menika tunggak waru ora melu-melu, tunggak jati kula ora ngerti. Aja ngono asal. Tar. Tar. Ojak. Anakku nganti tidak angkat buta kepriye? Prejurit! Rewang ana putraku layang seta layang kumitir aja nganti teko angkat buta budha. Monggo. Kowe tak perintah kok malah merintah aku. Wang ngono.